Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Inu Wicaksana. Kanthi irah-irahan prahara ing akhir September 1965. Dina kuwi Senin esuk tanggal 30 September 1965. Langit rada mendung ing Ngayogyakarta, nanging tetep padhang sumilak. Kahanan rada sepi nyenyet. RRI Nusantara 2 ora keprungu suarane. Aneh. Jam 6 esuk aku lan adik-adikku wis padha mangan sarapan ngupengi meja makan bunder gedhe. Sego tiwul, lawuh kecap, tempe, kerupuk. Kuwi jamane vivire Pericoloso. Urip lagi angel-angele. Dadi sarapan kaya ngono kuwi wis jian hebat banget. Banjur bubar sarapan aku lan adik-adikku padha nyuwun pamit ibu, cium tangan, lan padha mlaku budal sekolah. Aku karo adik-adikku ora ana sing nganggo sepatu, cekeran wae. Jaman semono arang wong tuwa bisa nukokake sepatu anake. Ya merga jaman vivire Pricoloso mau. Saka Semaki Gedhe, pinggir dalan lakuku ngener ngidul, tekan jalan Kusumanegara, banjur ngulon bablas tumuju Taman Siswa Ibu Pawiyatan. Sakdalan-dalan kok suasanane rada tintrim, ora ana angin esuk tumiyut. Dalan-dalan katon sepi. Suarane radio ora keprungu, ya mung siji loro ana becak lan sepeda sing liwat. Jaman semono pancen akeh pawarta utawa isu nyolowadi sing tujuane mung gawe ruwete masyarakat. Contone saben wengi bakda ngisak ana epek-epek tangan ngatung njaluk. Kudu enggal diwenehi dhuwit seringgit repes. Yen ora sak omah diperjaya. Uga ninja nganggo seragam ireng-ireng, pencolotan ning dhuwur wuwung banjur merjaya manungsa nganggo senjatane plau. Jan kaya film-film Jepang utawa produksi Hong Kong kae. Banjur ning lawang ngarep dicenteli gambar tengkorak lan balung nyilang dilukis abang nganggo teres. Tegese kepala keluarga banjur arep dipateni, diketok gulune, dibuang ning kali. Ah, apa ya bener kuwi? Nanging aku sakanca ya tetep kuwatir. Mula saben esuk niliki lawang ngarep ana templekan gambar tengkorak abang iku apa ora. Nanging sejatine aku dhewe lan kanca-kancaku ora ana sing damang. Ana layatan merga diperjaya ninja. Epek-epek ngatung njaluk utawa omahe ditempleki gambar tengkorak kuwi. Ya mung wong ngendhat kanthi nggantung ning wuwung tengah omah. Mungkin merga bingung utawa diancam arep dicithuk. Kedadian kuwi ing kampung Jayanagaran. Mburi komplek Taman Siswa. Pancen kampung iki lan kampungku Wirogunan minangka susuhe partai terlarang sing banjur dibubarake pemerintah Orde Baru. Uga ana maneh pawarta sing gegirisi
sawijining organisasi pemuda sing underbone Partai Terlarang kuwi dicidhuk dening organisasi pemuda adhedhasar agama banjur dikethok gulune. Jisime digandhuli watu dibuang neng Kali Gondolayu tekan Codhe lan ing Kali Wedi Klaten kono. Aku sakonco banjur luru ngurutake kali saka Gondolayu tekan Codhe. Ya mesisan golek iwak lan kodhok. Ning sajeke ora nate meruhi jisim utawa balung wong kentir. Ateges kuwi ya mung isu-isu sing gawe bingung lan muyeke masyarakat wae. Tekan latar pendopo Taman Siswa, aku lan adik-adikku rada gumun. Dene kanca-kanca sekolah sing wis padha teka lan bapak ibu guru padha ngadegan wae ing latar sekolah. Ora padha ndang mlebu kelas, malah padha umak-umik embuh sing dirembuk apa. Dadi aku karo adik-adikku ya ming melu-melu ngadeg krumpul-krumpul karo delongop. Watara jam 10 esuk bapak rawuh metuk aku lan adik-adikku ngagem sepeda Mustang lanang ijo. Semono uga wong-wong tuwane kanca-kancaku padha metuk anake mulih. Esuk iki prei, ora ana pelajaran. Banjur aku weruh para murid sekolah guru utawa TG padha mlayu-mlayu ngancing kelas lan digembok. Embuh sebabe apa? Aku pamit bapak ibu guru sing pasuryane kabeh katon suntrut anjlum banjur mulih. Aku digonceng bapak dene adik-adikku 5 diunggahake becak langsung mangetan tumuju kampung Semaki. Tekan omah ibu wis ngenteni aku lan adik-adikku banjur didhawuhi neng omah wae. Ora kena dolan neng endi-endi. Aku lan adik-adikku mung lungguhan neng teras ngarep wae karo nyawang dalan ngarep. Siji loro ana wong sing mlayu-mlayu, uga kendaraan militer liwat banter. Sajak ana prahara utawa kedadian sing mbebayani. Watara jam 12 awan dumadakan RRI Nusantara 2 muni. Ini Radio Nusantara 2. Sekali di udara, tetap di udara. Bapakku sorak gumbira. Apa sebabe? Aku ora ngerti. Banjur RRI miwarakake anane Dewan Revolusi utawa Dewan Jenderal. Banjur werna-werna pengumuman sing aku ora mudeng. Wengi kuwi swasana tetep tintrim. Jaman semono durung ana listrik lan TV. Anane mung radio. Aku ngurupake teplok gedhe lan cilik. Banjur padha sinau wae. Ngrumpul neng meja tengah. Buku gelis pinter maca, kunjung bawuk lan pelajaran berhitung. Ibu nunggoni kanthi maos-maos buku sastra kuno. Bapak lenggahan ijen petengan ing teras ngarep kanthi ngeses lintingan dhewe. Kadang kala keprungu swara jumedhor tembakan ing sisih lor lan kidul wetan. Apa ana perang? Ning bapak wis ngalami jaman penjajahan Walanda. Dadi swasana kaya ngono katone tenang-tenang wae. Sarene ora ana pengumuman yen sekolah diliburake, mula aku karo adik-adikku ya budal sekolah.
esuk umun-umun kaya adat saben. Ananging ana sing aneh nyolowadi. Ing pendopo taman siswa akeh bapak-bapak dikumpulake padha lungguhan neng mester. Dijogo aparat nganggo seragam loreng lan ijo. Banjur ora lesuwe wong-wong lanang kuwi digelandang diunggahake truk embuh digawa nyang endi. Kanca-kancaku sing bapake katut diangkut padha nangis mingsek-mingsek. Kancane padha ngrangkul, ngeneng-enengi. Sawenehing bapak lan ibu guru sing pirsa ming padha kami tenggengen. Ya wiwit saat iku aku keprungu ana istilah diciduk. Banjur Bu Sri Sekar ngawe aku sakanca ing emperan ruang guru Taman Muda lan ngendika, ngene ya bocah-bocah, garwane Burini Lestari Pak Suwanda diciduk. Embo digawa nyang endi? Kamangka Burini putrane isih bayi 8 wulanan. Ning daleme mung ijen ning pinggir kampung Nggala kono. Dadi yen kowe bisa padha njaga Burini, ning pomo dipomo kudu entuk palilah saka wong atuwamu. Iki ora bahen-bahen. Tenan lho ya, yen ora entuk idin wong tuamu, luwih becik ora susah. Mangkono Bu Sri Sekar mawanti-wanti. Aku sakanca matuk. Sedya njaluk palilah wong tuwa arep njaga Burini. Aku Broto Suwarna Kuncara Jati. Nanging ana kanca wadon siji sing nguping, Wulan. Dheweke ngeyel arep melu njaga Burini. Lah akibate dadi padudon iki mbebayani, dudu pakalian kanggone cah wedok. Nanging Wulan ngeyel. Paling ora aku bisa masakake sega kanggo kowe kabeh, uga nggodhoke wedang. Akhire yo piye maneh? Aku sakanca ngalah. Aku sakanca banjur nyuwun palilah marang ibu bapak arep njaga Burini. Ibu kembeng-kembeng waspa. Ya wis to Le, kuwi tugas kang mulya. Ning ya sing ati-ati, kowe iki isih bocah, paling ora kowe bisa nuthuk kentongan. Mangkono welinge ibu. Bapak mung mirsani wae. Semune nguwatirake, aku sakanca biasa. Bapak pancen cilikan penggalih. Jam 7 wengi udakara, aku sakanca wis kumpul ing sumur mburi taman siswa. Aku nggawa kantong gombal amoh dak nggo wadah sangu. Diparingi ibu tela bakar, jagung godhog, sega tiwul lan sega jagung sethithik. Uga plinteng mantep gedhe lan piyau tilase organisasi pemuda partai terlarang sing dibubarake pemerintah Orde Baru utawa padha diciduk. Plau kuwi awujud bintang waja tipis pating cringih sing landhepe kagilo-gilo. Semono uga Broto Sarwana nggawa senjatane plinteng kayu sawu cawang gedhe karo plau uga cacah 5. Dene Suwarna lan Kuncara nggawa gendhewa cilik sepanahe sing ora diwenehi warangan. Jaman semono wayang wong Ngesti Pandhawa lan Cipta Kawedar mesti main ing perayaan sekaten utawa dina adege ngayur Jakarta.
Mula aku sakanca lan adik-adikku mesti nonton. Banjur bocah-bocah cilik tiru-tiru gawe gendhewa sak panahe kaya Raden Harjuna lan Abimanyu. Kuncara Jati uga nggawa kentongan cilik nyilih nggone RT-ne. Wulan nggawa beras sethithik, tempe lan ikan asin. Jaman semono kuwi panganan kang hebat banget. Bareng kabeh wis semapta, aku kabeh banjur budal liwat dalan kampung Jayanagaran kang dadi susuhe partai terlarang sing banjur dibubarake pemerintah Orde Baru. Uga kampungku Wirogunan sadurunge aku pindah neng Semaki Gedhe. Mendunge angendanu ing angkasa. Siji loro ana bocah alok. "Hei, Brot, arep ning endi kok rombongan?" "Ah, arep tilik pakdeku ning Nyutran kana. Jare lara." Sumahure Brata Sarwana sak kecandhake. "Hei, no, arep ning endi bengi-bengi ngene?" "Ah, arep tilik mbahku, jare lara ning kidul kana." Sumahure Warna. Suwarna karo Kuncara mlaku gagah neng ngarep. Wulan ana tengah. Aku karo Brata ngawal ana mburi. Tekan kampung Nyutran banjur tungkak mengko ngiwa mengetan ngener terus tekan kampung Nggala. Arepa langite mendung katon rembulan nginjening antarane mega-mega. Sedhela aku kabeh njenger. Delek-delek ngawasake daleme warisan Pak Sundara. Dalem kuna jenggureng dhuwur, lawang kang cendelane iya dawa gedhe-gedhe. Iku kok jan persis kaya istana Dracula sing wingit lan serem. Sawise kami tenggengen sedhela, aku sakanca banjur mlebu latar. Lawang pager wesi wis semplah. Pelataran kebak tanduran wit sawo kecik, jambu, kates, gedang lan grumbulan bluntas. Rembulan nginjen ing angkasa. Suasana tintrim angles. Aku sakanca liwat pintu samping. Burini Lestari kaget, metukake aku kabeh. Dirangkul kanthi tingale kembeng-kembeng waspa. Matur nuwun kowe kabeh gelem ngancani aku." "Nggih, Bu, sugeng dalu." Aku sakanca enggal mlebu sawise tingak-tinguk ngawasake kiwa tengen. Kabeh kudu sinandi. Burini nggendong bayine nganggo selendang. Wulan langsung nyang pawon goreng sega kanthi lombok abang sak wedange. Aku lan kanca-kanca lanang enggal mlebu ruang ngarep sing bawera. Ana meja lan kursi gedhe saka jati ukiran Jepara. Kursi banjur diseret mepet tembok lan mburine diweni klasa pandan kandel. Ya iki bentengku sakanca. Banjur keprungu sreng. Wulan gawe sega goreng. Wah, kabeh ngelek itu. Wis pira suwene aku kabeh ora mangan sega goreng kanthi lawuh tempe lan ndok dadar. Ora let suwe sega goreng dadi kabeh mangan ngenuki. Bubar kuwi aku lan Brata Sarwana ngurupake deplok cilik, banjur kabeh padha sinau nggarap PR. Nggetu. Nanging ora let suwe, Suwarna lan Kuncara Jati wis angop, ngantuk. Banjur padha ndelosor turu. Aku lan Brata Sarwana isih ketap-ketip ora bisa turu. Wulan uga wis nggelar klasa pandan neng kamare Bu Rini.
karipta dening Inu Wicaksana. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 22 tanggal 1 November 2019 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.